Bos, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, ini jam 5:30. Lek dame sampai apa? Oh sik dhisik. Selamat pagi bos. Bayi mes gede poro? Lah, iki ape tak panen. Roh dhewe lek dame iki ngorong. Kanggo butuhan. Butuhan kuwi gede iki. Gak bahan-bahan iki. Oh, apa nembok langit ka lho, langit itu ditembok. Lane apa-apa ditanduri. Oh. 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 Oh, roh dhewe guys, kandhane kekayaane apa ae ya dilakoni. Mbayani. Langit itu dicat warna apa? Jingga, oren, ungu enek kabeh. Padahal iki sambate mbayani. Sambate koyo wong kepikis. Oh, balune iki lho. Ngurumbel bareng. Gak iso apik. Bayeme grumbel gak iso apik. Ngene iki sambate ngaru-ngaru ngger sam. Nek sore, tapi saiki kok cuma gak sering loro ngono. Tapi ya roh dhewe. Ana wae. Nah, ya rembuya. Apa supo? Apa sebut tebuk. Loh, Pak. Kok enek kekayaan ini? Mangklung ne sopo iki? Kekayaan blonceng, Pak. Iki saka ndi? Ngene suminil. Lah wis pangklung kok. Hak milik ya? Iya, itu adalah hak milik karena sudah mangklung di daerah kami. Kalau mangklung di daerah sana itu adalah hak dari Mak Sumini. Kalau mangklung di sini hak Lek Damis. Itu sudah kewajiban bagi kaum muslimin dan muslimat kalau menandur apa yang sudah mangklung di daerah kami. Itulah hak kami. Timbang mararoi. Hah, mangklunge nek rene iki. Oh, mangklunge nang kene nggih. Kapok ora ke Mbah Sumini nggih. Oh, mangklunge rene ora kowe. Itu adalah hak Lek Damis. Nek piro kae? Nek ini golek rambatan. Mbah Sumini nek piro iki? Tak tentuke ngene Mbah Sumini. Mbah Sumini. Gone Mbah Sumini malah gabuk. Gone Mbah Sumini enek iki, enek. Halo. Oh. Enek gone Mbah Sumini kae yo tengah kae opo. Enek. Tapi akeh nggon Damis. Ora masuk belas ini. Iku adalah rezeki. Allah karo ngasih rezeki tumbuhan saja mau ikut Lek Damis. Roh dhewe ora barange. Ya. Tumbuhan orang lain aja masih ikut dengan Lek Damis. Apalagi kalian. Lah yo. Yo ngono ki yo. Tanpa kita sadari ya. Jangan kamu tuh mendapatkan apa saja itu kamu harus nikmatin dan kamu harus syukuri. Dalam arti apa? Hewan, tumbuhan yang ada di bumi ini. Nek seneng, yo ditempleki ngono kuwi ya. Engko pamane rawe apa melok ngono berarti yo ya Allah. Seneng banget. Tumbuhan ae seneng apa neh
kowe. Terus seneng aku ya gak. Kandhane lho apa njipuk apa ora ya lali. Cangkeme ngocros. Ono kae dadi tukang syuting ku kan jane ya iso ya Ger ya. Ya ini tidak mau tahu dengan dunianya sendiri, dia tidak mengerti bagaimana cara Lek Damis mendapatkan uang dari dulu ya ngono kuwi. Hidupnya tenang, gak mau diganggu wong. Iki wek-wekku, iki wek-wekem betul iki. Tenang, tenang. Tenang. Ya tidak mau diganggu. Ini nek wong peka akan hal dalam suatu peryutupan berapa tahun kita mengatasi YouTube sendiri Lek Damis yo ngocros dhewe, golek dhewe. Kadang anak seneng, anak matan bojo tukaran ngejak seneng. Lek Damis tetep semangat guys. Kadang aku yo ngono kae ndinge ora gawe mergo apa? Males. Mikir lah dik wis akeh aku. Iya gak? Sombong sithik arep sutoh. Sombong ra ngiron-ngironi tanggane, iya gak? Sombong sithik ra apa-apa. Manusia itu mempunyai hak sombong. Wis tak sipuk anu aku. Wis apa kok tali kotang sak susune. Yes, kita line. Yes, konten-konten ngene ra wis konten apa konten. Pak Jabrik ya sing iki seneng ya, cuman awake ditekoki. Ini gue dipaculi. Aku ya seneng-seneng ae cuman awake iku lho nek makan kena nggo tombo apa ora. Tapi semenjak aneh bayam iki gak patok larang ya. Cuman batu ginjalnya kelonggar 0,7 mau saya angkat kemana ke Solo apa ke Solo apa ning kok apa Jonegoro ngono karepku aku bingung ngono lho Nger. Kok bingungan elek. Oh iya lah aku ki wong modale ngene Nger. Apa ngono lho, tapi nek mbok jak omong lek kesana ngono ki aku seneng. Ning kono ae lho Lek, ning kono ae Lek ngono ki ya Allah. Kowe iki serasa kaya hidup mau mati tak mau. Iya ora. Hidup serasa mati tak mau ngono kae lho apa kata-kata dari ngono kae peribahasa menyatakan tong kosong berbunyi gemblodak. Lek Damis iki ngono kuwi Ger. Kuwi Lek Damis nyata. Ya wis sampe. Apa konten piye lah Ger. Kepo gak gawe ki yo embuh Ger. Pikirku ki alah. Aku mikir wes ben otakku wis langit seret pengen dunia sendiri jajal iya rasanya perang-perang tahun lu Ger aku ngocros sing ngantek perang tahun jajal 10 konten 8 konten 9 konten zaman dulu ngantek saiki enek meldil kuwi malahan minimal 8 6 5 ki karang Ger asam wis balik koyo habitat ndek kae lho Ger nek zaman-zaman aku dhewean aku iso ngatasi lho Ger nek saiki tapi yo ngono mau kontene yo iki Ger kontene wong tuwek konten opo Ger yo kowe ndelok sing apik-apik ora apa-apa nek mbok delok apik yo silakan aku iki dadi wong iki pasrah ing pandum Ger apa sing tak goleki aku wis dikeki kenikmatan Gusti Allah ki yo wis tak syukuri ya Ger ndek kae ngene aku yo gak ngresulo
Masa delak arti ngene lho, Ngger. Ya Allah, aku ngene-ngene piye iki nasibku gak. Alah. Angger krembyah ndar anak sing kaya jablok. Seburuk apapun pekerjaan kita, seburuk apapun sing dikeki Gusti Allah ki, nek kita menjalani wis dah jalani ngono ki yo enjoy aja. Asal kowe anggar gak diutang, nek diutang ya walah mati tak mau hidup hidup tak mau mati tak mau. Apa ngono kan bahasa ngono kae bahasane ngir bahasa apa ngono kae lho, hidup segan mati tak mau ngono kae. Angki ndek kae paman sekolahno pinter ngono ya pinter ngir bahasa-bahasa intelektual ngono ki kalian tak entei nan. Keluargaku dari orang-orang cerdas, orang-orang pandai. Semua itu mendapatkan ranking zaman dahulu sekolah itu ranking semua. Mbak Yuku wargi kelas piro? Asloro. Dari juragan, ora bangkrut. Karena otaknya sudah dipenuhi dengan kepandaian. Anak-anak dari Mbah Seger itu pandai semua. Kang Karjono ki yo pinter, termasuk pinter langgan nggih panganan apa. Nek nunggu negara ni wong kono jute nunggu kampung ya iso gawe panganan anake diwarai iso. Kesederhanaan lah, memang keterbatasan dana nek wong ora duwe nggih. Mau ki malah ranking ngantek teko mbluro jaman kae nggih. Kangenku wolo ki jane pinter, Ger. Pinter kuwi cerdas. Ngantek sekolah ngantek SMA, jaman kae SMA gak kondang kuwi nggih. Ya mau ali wolo malis kuwi tok. Males. Mari mbok tambahi males dadi kamu males. Ali wolo malis. Jeneng ki mok wolo tok nggih terus ditambahi. Nang KTP kowe nang jasa wis terus iso ketambahan. Jadi sekolah ya pinter, cuman ndek zaman kae iki sekolah kan ngono ki lah nggih ujian apa jenenge mondok. Dana bisa dibeli. Orang-orang kaya, orang-orang berduit dulu. Terus las tomo ki ranking ngono las sekolahe ranking. Sekolah ki aku ki kelas 1, kanganku kelas 3 nek gak kelas 4 mau kuwi kacek 2 tahun kok 3 ya kelas 3. Kang las kuwi kelas piro kuwi kelas 3 berarti kono kelas 5. Ngono dadi sak kelas. Aku ngerti dibully mbek kancaku. Aku dibully ngger sam dulu. Arif ini kaya aku dicodos gegerku ambek dom terus geten gak ngono yo walah sing jenenge ruwek kuwi wonge modiar ya wisan mendem aku kan yo dilalah ki yo ngira ape ora eneng aku kan dodol nang ngarep ngono kuwi ruwek nang ngarep ya Allah ki kowe Ruwati jenenge iya Miss ya Allah rupamu ora kakaruan kowe kok jek mendem eleh ruru aku uripmu ndek ora bener saiki kok malah mbok tambahi mendem aku ngono. Aku ya tambirno ae. Terus aku ndek seneng kowe Mis. Patam ngono. Sosotno ae. Ngomong mendem ger. Walah. Ngono kuwi angger mendem ngono iki. Nek ngarep alehku dodol ngono. Oh, alah PKK sapa kowe iki? Aku ngono. Wong uripe kok nek koyo ngono. Ora mbok beneri uripmu saiki modiar. Alah ya iya rur. Musuhku nggih sekolah jahat ra koro-koro. Mas kowe ndek kae tau tak sakiti yo Mas matamu ngono nakal kowe ngono. Tak kuandakno kanganku. Lho Kang nakal. Nakalan remaja anak zaman dahulu kala. Panen geden. Mbah kene ngene. Tak sipuki. Aku ki njipuk tak nggo konten Mbah yo aku ngono. Gak tak nggo kekayaan. Mbah kan. Tak sipuki Mas sesuk 1000. Apa 5.000, apa 7.000. Oh, gedung-gedung ngger sama.
Kok gendelane gede lho, gendelane nang kene gede yer iki 1000 nang ngono piro ngono kok. Iku nek ditanduri bolak-balik ra apik ya. Anjane langgek pisanan. Ambek iki tak tukokno sembur-sembur ngono lho, biar Pak iki ngomong. Belum, Ayah. Lah, gojok bagus e kok. Mene nggih, angger iki ngrusak mene niku wis. Kok gede ya memang ngene carane wong nggonku. Saya kena ijo sarapan. Tak mene 1000. Mbok tapi aku juga ero regane piro. Ini ki dirampet nisan mergo apa? Mau nek ngenteni kesuwen. Jadi cilik gede ngene iki apa jenenge dicipuk kabeh nek bayem kuwi ora dinyengehno, engko nek dinyengehno mbok kon nyemproti kesuwen alus jabut kabeh ae. Engko sing cilik kek tengah. Ngono nggih wong tani iki san lek tani penak tak baleni ya nggih. Aku ndek ngene nek jangan bicara mengenai alas. Oh, tak kandhani alas yo zaman dahulu kala. Alas dijarah karo penduduk desa. Waktu zaman Presiden Pak Gus Dur dijuara alase lobang entek. Randu sering banjir apa? Alas entek. Nek inanan postingan iki beran banjir daerah mau ke di Solo, Madiun metu kono. Banjir mergo apa alas entek. Alas wayu sak mene-mene lho juara. Nah, iku ada alas sing lobang wakeh. Dadi do nandur apa jenenge? Do nandur jagung, wis do ditanduri jagung. Dadi niki wong alas kene iki yo akeh. Do nang apa? Ape tuku sawah ki matane kira sawah Pak Iskandar kulo tanah iki sak merah kulo dituku kabeh. Wong kene ngene iki ape nanduri sawah Pak Iskandar boleh. Pak Iskandar sudah meninggal tanahnya ditanduri. Iku tuku sawah tak keplek kono arang wong anu nggih. Ngono. Terus dadi tanduri jagung. Ngono lho. Ora nebang alase sapa si tebang wis tek kalau jatine. Jatine rendek jati. Tebang opo? Wis gondang kanding ya lho, tandurane jagung. Kok ngomong menebang jati. Omongan iki ra dicerna dulu. Ngono. Alamat tuku sawah, wong tani iki lho, Ger. Ragate ora karuan, tikus ora karuan. Jagung ngono lho tandur. Tikus. Serta kok mbek tikus. Kok gampang no. Tikus ora karuan. Den! Lok bayam kowe. Ya yo. Ya iyalah. Ndame. Ora kudu pangananem iwak-iwakan. Pangananem iwak-iwakan, bayi mek doyan rai embung. Aku mek apa tak nambah serai ami ki lho jajal, Den. Ndame ah. Duwene bayem, Den. Duwene dhuwit ya tak kepet dhewe kaya golek dhuwit kok. Wong kaya kowe ae. Ora tak kei wis sugih saiki. Kabeh dhewe YouTube Pak sugih ya. Jare nek YouTube iki jare sugih wisan. Susune begekeh. Kene lho
ndang mek, Mbak Sumini ndi mau. Ana di ndang dikelop bayem ngono, ndang dikelop ning. Esuk-esuk ndang nyambel. Ngene wis mateng ndek niku. Dan iki perlu ngresuk wis masak jam 5 wis masak mateng aku. Oh. Anake akeh. Mergawe. Nek lanang mergawe khususnya ndang desain nek matan tuku. Diladen bayame ayu-ayu Den, carane Den. Goreng tempe dikei apa jenenge? Jos. Ondang ora? Ora dik kok YouTube tok. Lah yo ora dik YouTube tok yo. Oh, pinter. Lah, orang kaya, orang pandai. Pirang hektar iki? 8 hektar. Entang kok. Bayane badane konan panen ae. Ada nih yo. Ya apa nyadek nae tak ndomengi yo. Iki marai kan kena semprot ta, Den. Nek mengi lah ngono. Lah ndeknya nangane sing kono kan gua lah jos. Jute iki jos nek ya. Kena kena klub. Heeh, nandur. Nandur terus. Untuk penghasilan pira ke wesan? Wah, kono 350 dek iki 100, 400 engko mbondok di piro nek. Nggo anu, Mbah. 400. Nggo kegiatan terus. Halah, Mak Damit, Sam- Mbak Damit. sambat. Lah nek ora kuwi. sambat yo ngoro-ngoro pikis. Ngono Mak. iki, Lah kuwi nek katukur. Oh, kena semprot iki Mbak Dek ngenane kan kan di Oh, semprot suket. suket. Lah cane kan nandure kan minimal 3 bulan. Mangka. Lah kan wis ngorong. Oh, ya Allah. Mbak. Kok ngorong? Aku untuk harta kekayaan. Apa? Delok bandam ngangklungi nenggonku. Ya. Saiki ngene, Mak ya. Nek mangklung kowe sing duwe. Takon mangklung kabeh. Ya Allah, muga-muga tumbuhan apa seneng nenggonku ya Allah. Karek golekno lampu ayam. Wis kelo-kelonen. Lah iya. Kok yo mangklunge iki kok yo sitok nyelurat kok yo delunggeng. Mbok pira, Mak? Mbok kuwi Wis kelo, Mak. kelo. Wis ora sakmene nggo anu. Sing akeh. Sakmene iki 1000. Aku ki ora tau Tak jabut ewangi, jabut jajah. piye. Pengen roh, bakal Kan urip ora tau ora, Mak. Nganggur bayem ki. Nek jabut piye, Mak? Ya apa yo ngono kumbang apa tak mbah Sriami ki mau Iku jajal. semprot anu e. Apa ya? Ndang kelodhen ndang esuk-esuk wis ndang anu kelan. Ki mbok alah mbuke brambang bawang ngono wis enak. Bocah. Heeh. Sing ndek ditinggal. Gak. kabeh melok. Ngono. Kok sing ndek gak bongkol iki. Sing ndek bandare. Iya. Wong tau tuku bayem nek ya diseratur ya, Mak. Iya lah. Ngono ya polo padha nek. Padha ae. Ilmune iku kudu ditokno. Ning ndi delok taline aku pengen nali. Tali pocongnya. Wis dit pindah digowo dhewe. Mak Damis kan anu. Biasa nandur, Wis biasa dhewe. biasa babut ya, Mak. Mbak, kuwi nggo dhewe, Ora iso. Tahu-tahu kan kayak yeng-yengan ngono bingung. Sabar yo iki dodot ngene. bayem ki berarti beda, Mak. Beda-beda. Ana sing wite cilik, blancir iki nek gede-gede. Apa badame sing nandur? Ora mbak iki wong semprotane wani. Semprotane wani. Dene sing iki ditinggali Mak cilik banget iki. Biar modot. Gak iso. Yo ngene iki setengah carane. Wis kita Jawa ya aku ora iso kok. Samene. Wis tak digowo lah. Bar bisa nggo kabeh mati. Gowo Pak. Gowo nambah rumah-rumah. Alhamdulillah ra melo nandur, ra melo apa. Melo mundur, melo mangan. Kelan bober Pak nek ijek mek oden kepengin. Wis jangan ngene terus sama Mak. Pokoke nek kowe anu ndang enek bayem ndang Iki loro, Mak. tak izinkan. Lah HP 5, HP 10. Mak. Wis mak kalau pekno. Ora Den. Mak.
dhewe ae ndek iku jamin. Kan jamin. Maneh kok timbang lempok nang kulkas kalau Iya iki. jipuk kene ae. Iya. Dimasak enak sing seger-seger lho, Mak. Iya, yo ben jos iki. Ngumpulno jujur ning jero blok kan. Bapake Ya, wis kelo-kelonen wis. Syukur kowe ya. Blonceng kok yo melok katut ya, Den. Kok seneng ya? Andar kok awak nek Wis, sama bleno pitike dhewe, Ya. ayam Jawa wis. Nah. Aku mbek anu Mak, mbek kolak sithik Mak entuk enak jangane. iya, sok Nek jenom gak enake mabok kok iki. Mbak sesuk ben di Oh ya Ben, telu ya Ben. Kono limo mbok beras sing ning kono. Oh, ora iki ya? Wah, padha bosok mak nenane bareng kal udan. Dia tukulan kok kena dikelo. Lah iya. Aku ngono. Ketegas desane sapa nih? Malam mbah. Ora gas desa nek tukulan kelone kok iso bingung. Hah? Wis kelo-kelonen. Wis. Ya, tunggu pos. Posonan ya. Aja kelas poso engko mangane sak pira? Saiki yo, Mbak yo. Wong poso kok, Mak. Sangko tak tukokno iwak, kok Wis, kula Teh. man bareng-bareng Nang Mbak yo. wis jipuk-jipuken, woe pira dadi jipuk kabeh wis. Besok tukokno tak tukokno pitik 5 apa dorong kudu masak kono bareng-bareng. Terus Aja saiki, Mak. Saiki makne poso cekan. poso makne poso. Poso nyaur utang, Mak. Utang sangang dino, ndek biyen aku darah tinggi kalau, Mak. Masak Senin, Selasa, Rebu, Kamis wis 4 hari, Mak. poso niki sapa nih, Mbak? Muga-muga. Poso nek 21 no nek anu, tanggal 21 no. posone sing Ramadan Sing apa? iki lho sing Rajab, Ramadan. Ramadan. Mbah aku urung-urung. Sik suwe. Dijipuk kabeh ngene, Mak. Mbok kebut. Februari pun. Februari poso. Nek bote karo jengking. Iya, Mbak, wis ngene wis kemeng iki Mbak Kemi kok Lah, betah iya. yo. Aduh. Bahkan iki bakul, Mak. Wis kulino ngono kuwi. Kulino jengking yo kalau ngene iki lho. Jipukane sing iki Mbak, ndang dikelon, Mbak. Wis ya Allah, enake Mbak iki ya Allah. sampe nopanggang. Ada panggang. Panggangnya dikei Mbak Wahyu. Aku yo bar mangan neri Ismail nggih. Maksud tekan meneh. Mang wis dene wis asem-asem tempe. Semacam teh. Asem-asem tempe mak ora asem-asem. Kula langsung tak di sak Sesuk teracapan. mak sesuk ae kok yo ngulang wis mateng. Wis mateng, Mbak. Kabeh-kabeh lah. Ya Allah, ya wis mateng ya Lah sing kandhane kok. poso kok lah yo saliran. Ate gak padha ya, Mak. Kayak sing dhuwur sing ndek ku piye? Yo winae ngono kuwi Mbak, enek sing tuwek, enek sing sedeng ngono kok. Emane-emane ngene iki ditinggal ya, Mak. Iya, ya. Elokno. Wis Mbak, wis aku sithik apa. Engko rak diseneni Mbah Kemi iki kok. Dene sedaya iki barang Iya. kita tanggo konten, Mbak. Iki yo mergawe Kang hasilane Mbak Japre dan Mak Dame. Lah. Kekayaane harta karun. Ya, wis Wis sing kayak kono. aku mbah spray. Ombe spray. Gowo ya, makasih. Iya, makasih ya, Den. Kok gak nandur kemangi mesisan. Enak kalau Den kalau. Iki ya payu kok. Gak sok ben Kalau. pengen ngrebyong sik. Oh, lembir motet malah ora nggih. Ora nggih nyungut tok. Nek terong. Mbak Jeplek. Lombok. Ya. Melok nandur, melok panen aku. Lah aku yo seneng malah kowe nek ketok kok kowe disikat Mbah Kemi kabeh. Mari nglimpro. Nglimpro wae nglimpro. Waya ngelimpro kok. Mbok piro, Guys? 1 2 3 Aku nek kono titik malah aku nek 4. Mbak. 5. Iki cilik ini kalau nggak cilik ya tiga tengah. Langku piye lah ora yo. Gede kak. Rasane ngene iki mbok kei golongan ayam lho. Oh. Jadi ini penak Mbak yo. Orang-orang iso. 12.
Kena gue tuku sarapan, guys. Yo, ya harus mampir bayi guys, zaman-zaman natural. Nanti enak. Seneng dek nih Pak Capek iki ora masalah duit ini, seneng dek nih, seneng ngono nginget iki seneng ngono. Lah tapi ki awakmu ku lho. Nek ketok ya anu ki wis gak usah mbok anu wae mbok paksa. Nek anu bayem kok mbok kipatno ngene amis. Kabeh iki nek trike yen mergawe iki wong tani iki nek panen ya ora kok wong tani, nek gak panen yo dienggo balikne sawah ki yo jempo. Mbok angger tani penak, tani ragate akeh. Nandur melon ngono kae apik-apik ngono ragate miliaran. Jutaan. Dawu. Tapi ketok bu enak bu orang kira kita 13.000 wae wis. Nek menawa 1.000 wis guys tak ombahe dhelek dhisik. 15 menit tok duit. 13.000. Wis kena gue blonjo ya Allah. Malah nyasu tenan jodekno kok. Men ngudaki wong ae. Enak apane ngono lho. Adus. Wong Islam kok esuk adus. Wong Islam ki nek esuk kudu adus subuhan adus. Aja terus turu langsung subuh. Islam nek esuk ya adus minyak adus. Lambe kok gemah ripah lor sinawi. Jos, ayune, jos. Irama 13, 14, 15 ae ya wis. Ora payu diweno wong kono iki. Sedekah le. Iya nek masalah sedekah wis gak sah gumun ya. Kita cari pintu surga dimanapun berada. Dari ufuk kiri, ufuk kanan, ufuk. Wes guys, aduh, ya Allah, kesel. Yang Mbah Kemi kok ya kuat.